Iku lho, Cok. Ayo, totoneng napasmu, totoneng bangkeamu. Ijo kembange kenongo kembang mati putih rupane duwe bojo ya dicot sembrono bojo telu kanggo salawase putih-putih kembange melati ijo-ijo kodhong meniran karepe mono ya disayang yen dawe bojo aja dadi pikiran ayo mbah golane boyoke dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya lintah dari mata turun ke hati awan-awan mari keramas tak sureni kok merujut wae dadi perawan aja nimat bareng tak cedhaki keramas maneh menyang Jombang mampir singon lemah kenang tak saponane ora sambang kirim mo ingon yen ora seneng piye carane yo
etan kali lek kulon kali arep nyabrang gak ana uwote etan gati lek kulon gati arep tak tinggal padha abote Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, mbambae. Dan luar biasa Pratondo putra Bandil Budaya ora ngumpulne cah nom-noman. Iya toh? Wong tuwa-tuwa ya dikumpulne ya dupeni, ape buka rumah sakit jiwa jarene. Dan kompak banget luwes. Joyo Wijayanti, putra Bandil Budaya. Iki ya toh diteruske sampai sore. Niki terus. Ayo toh, lek separo ya ora penak toh sayangku, cintaku, matahariku. Disiarne, jenenge siji. Lek sing sitok gak wani aku. Sing pundi? Sing pundi? Sing bagus dhewe kuwedi dhewe iki. Oh enten. Gak wani. Mula kok kidul diabsen. Absen riyen nggih. Diabsen ku mari ngono njupuk kecik nek kene nggih njupuk sembako. Antri. Heeh. Nggih. Sing kidul dhewe sapa Cahayu asmane? Pundi nggih? Mbah Yanto. Kowe aman, lek bengi. Yanti. Penggane seleb gabah. Sabah. Nggih, monggo dipun mirsani. Pripun kanipun benggolane bongotane para putra-putra Bandil Budaya. Ayo. Aja ngeluk boyok. Ayo siapno boyokmu cak. Boyokku mandi, Mbak. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo. Suwe ora nate jamu godhong meniran. Suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran. Wes suwe ora nate jamu godhong sliki. Suwe ra ketemu temu pisan merati. Ayo ikbalane pacak golune digawe Mbah.
iya jelender keluget iya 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 lumbung desa pratani padha makarya ayo di nupuk parinata langsung nyanda alu ayo yu padha nutu yes wis rampung nuli adang ayo kang datu mandang yen wis mateng padha madang lumbung desa pratani padha makarya ayo di nyupuk pari nata langsung nyanda alu padha nutu yen wis rampung nuli adang datu mandang yen wis mateng padha madang langsung jumenglung seru imbal-imbalan langsung jumenglung maneker mangungkung suarane ngepaisa jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok langsung jumenglung seru imbal-imbalan langsung jumenglung maneker mangungkung suarane ngepaisa jroning patesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tok tek tok gung tok tek tok iya ayo boyokku nyang iki Mbah lo iya pacek golune digawe Mbah. Aja kuwatir nggon bejeti Mbah wedok. Ayo. Ceritane manut dalang sing lakoke kahanane dunya pancen werna-werna ana wengi wis gandeng
dadi cobane besi saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan sak puluhan turut jarana mikir nasib kang ora karu-karuan nasibku ketulot-tulot aduh ibu paringo berkapan golane Mbah aja kuwatir engko dipujeti Mbah wedok kelororan nasibku aduh bapak nyuwun tambahi pangestu tak pasrahke kabeh iki marang Gusti ayo pacak golune luar biasa muga entas ing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah ayo Mbak Wedok diparingi mie ayo niku diparingi mie ngambara ing awang ngelangut bebasan tanpa tepi narabase meko mando mibar miteri jagat Wulandara nglambara nggahi gagasan satemaki nowo nyimpi
sami aku moyo oh gayeng lah jok kuatir Mbak Wedok siap mijeti boyoke boyokku nyandi boyokku ayo ayo tuh yo Celanggut kelugget ayo boyok pancen nyata kasiyate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes cabe buyang awak mriyang sita ilang temu ireng tombo lara weteng ati susah dadi seneng atas kula waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyata paring usada yo jos ayo Mas Pete ayo ayo dengkule kuat ora iki
Ayo. Kalau ke ayah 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 mongsa mene pungkasane tali katresnanmu mung sedyane yen aku dadi papucanku melingono sliramu wis nate janji prasyo nanging apa saiki mung tansah gawe gelo ayo luar biasa yo Putra Kandil Budaya
Ayo Mbah, sambangi sawah ning lor lurung. Mbok menawa wayahe panen. Dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki apa ngerti jongi saka jagung yen mendung tak sili cape gunung se alon ora usah kesusu, ora nyusoni wae kok. Iya ta? Alon-alon sing nikmat nggih to Pak Joko? Lah nggih. Ayo sayangku, cintaku, matahariku, jantung hatiku. Syukur bisa nyawa. Bisa masuk sayangku dek jaman perjuang nyur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi asik ayo Mbah Nyaman gunung tak cadongi saka jagung yen mendung tak sili capek gunung ya
campur dumam apa meja angka 5 monggo campur disepelake jeblake campure mbah seswarane bangsa nawala tansah leweng atiku kayu yen slagemu mencok neng tembok miber maneh mencok neng pari aja ngenyek ya dik karo wong wedok yen ditinggal setengah mati ya oye oh ya yo ya oye ya iyo lemah genang tak saponane abot enteng tak lakonane palang kekek mencok neng korot walang biru walange putih pucang maneh orang luyur sing duwe bojo ora tau kulon kali arep nyabrang rana wode edan gati kulon gati arep tak tinggal padha abote menyang Jombang mampir ngon lemah genang tak saponane yen rasa bang kirimo ingon yen ora seneng piye carane ayo baik dari mana
datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Bengawan Solo, riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani. Musim kemarau tak seberapa airmu, di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Enak iya. Yen kalem-kalem enak tenan sayangku. Rasa kesusu. Malah tambah gayeng nggih. Separuh apa terus? Separuh ra penak Mas Joko. Ya terus ngene. Sayang sik, Nak. Itu perahu riwayatmu dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu. Putra Kandil Budaya. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine tansah nindakake, atan wis kumandang wayahe sembayang. Netepi wajib dawe pangeran, Salat dadi cakaing agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sitomaknina luwih sampurna yen berjamaah
subuh luhur lan asar salat sayek tingatone tindak mungkar